Kajian penyejuk hati. Inna yakhshallaha min ibadihil ulama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ulama anal kiram, para alim, para kiai, sepuh dalah bini sepuh, linangkung panjenenganipun Simbah Kyai Haji Sonwasi minangkani Rais Suriah PCNU Kota Salatiga, wonten ugi Simbah Kyai Nasir, Bapak Kyai Haji Somyani Aziz, ugi Bapak Zainuri minangkani Ketua Tanfidiyah NU Salatiga, dalah sedaya kasepuan ingkang tuhu kinabekten, mboten kesupen dumateng Bapak Agus, dalah sedaya kanca-kanca panitia, sedaya ingkang kita mulyakaken, bapak-bapak pejabat baik sipil, TNI maupun Polri seluruhnya yang saya hormati, ugi dumateng adik-adik santri saking Al-Falah, putra maupun putri, ibu-ibu, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Puji syukur kita inggahaken wonten ngayunan dalem Allahu subhanahu wa ta'ala ingkang taksih maringi kenikmatan dumateng kula panjenengan sedaya. Salah satu nikmat yang terbesar, kita masih diberikan kesempatan untuk ikut menikmati bulan yang mulia, bulan suci Ramadan. Tanpa terasa kula panjenengan sedaya sampun mlebet wontening paruh yang kedua. Niki pun tanggal 17. Muga-muga kula jenengan iso tutuk dumugi akhir Ramadan. Allahumma amin. Paruh yang pertama dipun dawuhaken tanggal setunggal dumugi tanggal sedoso, itu di mana Allah Subhanahu wa ta'ala akan menurunkan rahmatnya, belas kasihnya, welas asih dumateng sedaya menungso, khususe sing padha gelem poso ana ing wulan Ramadan. Di paruh yang kedua ini Allah Subhanahu wa ta'ala nembe menurunkan yang namanya maghfirah, menurunkan ampunan dumateng kula jenengan sedaya.
awak dhewe sing rumangsa menungso kakean dosa, rumangsa akeh lupute, malam-malam ini adalah saat yang tepat kula jenengan jungkung ngibadah, jungkung nyuwun pengapurane Gusti Allah. Khususipun kula jenengan bangsa Indonesia yang tanpa henti Allah ini terus memberikan ujian, memberikan cobaannya. Niki sing jenengane pandemi Covid sampai hari ini juga belum selesai. Niki nggih ujian kula sampean. Belum lagi kemarin ono musibah napa kapal Nanggala 402 juga tenggelam. Putra-putra terbaik Indonesia gugur. Mugi-mugi sedaya husnul khotimah. Allahumma amin. Musibah demi musibah ini harus kita maknai. Niki dadi jeweran welas kasih Allah dumateng sedaya bangsa Indonesia. Innallaha idza ahabba kauman, nalikane Allah ki tresna dumateng bangsa Indonesia, ibtalahum, maka Allah akan memberikan ujiannya, cobaannya. Kapan kula jenengan ki diuji karo Gusti Allah, faman radiya, diuji dening Allah awak dhewe niki kok ridho, falahu ar-ridho, maka Allah akan memberikan ridhonya. Lah niki sing disuwun bareng-bareng. Mugi-mugi nang wulan Ramadan niki awak dhewe diudani sing jenengane maghfirah, kula jenengan iso ridho marang ujian-ujiane Allah, maka Allah akan memberikan ridho dan musibah ini akan segera berakhir. Allahumma amin. Tapi waman syakhito, nek kowe iki diuji karo Gusti Allah kok malah mangklah-mangklah, kowe iki diuji karo Gusti Allah kok mingkakean sambat, ya falahu asyukhtu. Nek kowe iki diuji Gusti Allah malah mangklah-mangklah, malah bendu, ya Gusti Allah ya malah harap nerus kele maringi bendu. Maka dalam situasi seperti ini kiambak kudu ngatah-ngatahi syukur, ojo kakean sambat, nggih Bu nggih. Wong kakean sambat kuwi marai lali nikmat, marai lali nikmat itu loh. Iki ono peraturan pemerintah dilarang mudik sambat. Kula wau nang dalan ki karo ndelok nang WA ki ono supir bis napa-napa nesu-nesu malah kocone mobil dipecahi kabeh. Iki batine apa aku batine? Apa rumangsane nek sampean mecahi bis ngono kuwi terus oleh mlaku? Rusak ya rusak bise kowe dhewe. Kakean sambat malah marai lali nikmat gitu loh. Sementing kita syukuri di tengah-tengah musibah ngeten niki, kenyataan awak dhewe isih diparingi sehat, alhamdulillah. Sedulur-sedulur sing gak diparingi gerah, tinggal kita doakan, tinggal kita semangati ben enggal kabeh iso diparingi waras. Allahumma amin. Adik-adik bersyukur awak dhewe isih diparingi kesempatan iso ngaji, iso tholabul ilmi. Pondok pesantren Al-Falah isih buka, madrasah pendidikan, pengajian masih berjalan. Ini nikmat yang besar. Di tengah-tengah lembaga-lembaga pendidikan yang lainnya hari ini kathah sing tutup. Tapi kenyataan pondok-pondok pesantren isih buka, alhamdulillah. Dan harus
jenengan kudu terus ngaji, jenengan kudu terus oleh tolabul ilmi. Karena apa? Karena di tangan kalianlah, di tangan santri-santri kalianlah yang akan menjadi penerus perjuangan, penerus pemahaman, pengamalan dari yang namanya Al-Quran. Salah satu kemuliaan bulan suci Ramadan dipun ngendikaken unzila fihil Quran. Di dalam bulan Ramadan inilah Allah menurunkan yang namanya Al-Quran. Tujuannya napa? Hudal linnas. Al-Quran ini menjadi petunjuk kanggo kabeh menungso. Niki di anurin putrane niki. Menjadi petunjuk bagi manungso, wabayinat, dan menjadi penjelas sing jelaske, dan wal furqon, awak dhewe iso ngerti sing jenengane halal, iso ngerti sing jenengane haram, menungso kuwi iso ngerti sing jenengane iki apik, ini hak, ini batil. Ya dari Al-Quran itulah. Al-Quran nikulah. Al-Quran niku dipun dawuhke menjadi mukjizat. Mukjizat bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam memang berbeda dengan nabi-nabi yang lainnya. Mukjizate Kanjeng Nabi niku Al-Quran, mboten aneh-aneh, mboten aneh-aneh. Berbeda dengan mukjizat nabi-nabi terdahulu. Mukjizate nabi-nabi sing riyen niku aneh-aneh. Ning nek mukjizate Kanjeng Nabi Muhammad niku mboten aneh. Mukjizat yang bisa dipelajari dan bisa diamalkan. Coba sampean delok mukjizate Nabi Musa alaihi salam. Nabi Musa alaihi salam diparingi mukjizat dening Allah sing jenengane tongkat sakti. Sing tongkate iki iso mbelah segara, tongkate iso malih dadi ula. Itu nggak bisa dicontoh dan nggak bisa dipelajari. Itu mukjizat Nabi Musa alaihi salam. Mukjizate Nabi Sulaiman alaihi salam. Nabi Sulaiman oleh Allah diberikan mukjizat yang namanya bisa berdialog dengan seluruh makhluk. Karo semut Nabi Sulaiman iso ngendikanan, karo jin, karo setan Nabi Sulaiman juga bisa berdialog. Itu nggak bisa dipelajari. Apa no sampean kuliah nang IAIN jurusan bahasa semut mboten enten, ndak ada. Jurusan bahasa jin setan ya ora ono. Meskipun SAG sarjana alam gaib, ini sampean ora iso omong-omongan karo jin setan. Ora iso. Ndak bisa itu. Itu hanya khusus Nabi Sulaiman yang diberikan keistimewaan oleh Allah. Nabi Isa alaihi salam oleh Allah diberikan mukjizat ngedapi-dapi. Nabi Isa niku dikai keistimewaan oleh Allah iso nambani seluruh penyakit. Nek niku jek ana fakultas kedokteran bisa dipelajari. Tapi satu hal, Nabi Isa diberikan keistimewaan oleh Allah iso nangekke wong mati. Bisa menghidupkan orang yang sudah meninggal. Ini tidak bisa dipelajari.
akhirnya nganti kathah umat Nabi Isa sing do kebablasan. Wah, iso nangekke wong mati, berarti Nabi Isa ki pangeran, nganggep Nabi Isa pangeran atau minimal anake Gusti Allah lah. Tapi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam karo Gusti Allah ora dikai mukjizat sing aneh-aneh. Mukjizatnya adalah Al-Qur'an. Al-Qur'an itu bisa dipelajari. Sampean nang pondok pesantren iso sinau. Mulai dari membaca Al-Qur'an, kita bisa memaknai kata demi kata dalam Al-Qur'an, dan Al-Qur'an bisa diamalkan oleh seluruh manusia, hudal linnas, tanpa terkecuali, bisa menjadi petunjuk bagi seluruh manusia. Itulah mukjizatnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mukjizat yang bisa dipelajari, mukjizat yang bisa dipahami, dan mukjizat yang bisa diamalkan, itulah Al-Qur'an. Mula Islam itu adalah agama keilmuan. Turun pertama kali adalah Iqra, bacalah. Artinya Islam itu agama keilmuan. Jadi Islam niku ora ming agama syariatan wa akidatan boten. Nang Islam ki ora ming rembug soal syariat akidah, tetapi Islam adalah agama keilmuan. Kalau kalian ingin memuliakan Islam, kalian ingin memajukan Islam, ya kuasai ilmu pengetahuan. Dengan ilmu pengetahuan itulah kita akan memuliakan yang namanya Islam. Perjuangan hari ini untuk menegakkan Islam, perjuangan hari ini untuk memuliakan Islam adalah melalui pengetahuan. Wis to sampean pelajari Al-Qur'an, nang jero Qur'an ki lengkap-kap. Seluruh keilmuan ada di dalam Al-Qur'an, dan Al-Qur'an itu tidak akan lekang oleh waktu. Cocok mulai ke zaman Kanjeng Nabi, zaman sahabat, zaman tabi'in tabi'at, nganti dumugi zaman sakniki ila yaumil qiyamah. Al-Qur'an tetap akan relevan, Al-Qur'an tetap akan cocok untuk seluruh umat manusia pada zamannya, asalkan sampeyan iso mempelajari dan memahami itu. Karena dalam Al-Qur'an niku ya butuh sing jenengane penafsiran. Ilmu Quran itu di situ. Tidak bisa kita hanya memaknai Al-Qur'an serampangan. Mula sampeyan nang pondok pesantren kepengin ngerti Quran ya dimulai ngerti sing jenengane nahwu shorof, ben iso ngunceki kata demi kata dalam Al-Qur'an. Tidak bisa sampean memahami Quran kok mengandalke terjemahan. Mula sakniki kathah wong-wong sing do kesasar-sasar karena pemahamannya hanya pemahaman secara gradual. Kanjeng Nabi sampun ngemutke kamin qori'in. Sesuk nang zaman akhir ki arep akeh wong-wong sing padha maca Al-Qur'an. Wacane fasih, tajwide tertil. Wal Qur'anu yal'anuhu.
Tapi Al-Quran tidaklah memberikan hidayahnya, Al-Quran tidaklah memberikan petunjuknya, justru yal'anuhu, Al-Quran akan memberikan laknatnya kepada orang-orang yang membaca. Na'udzubillahi min dzalik. Karena apa? Karena mereka menggunakan Al-Quran sesuai birokyihi, hanya sesuai dengan pemahamannya yang tanpa didasari dengan keilmuan. Kanjeng Nabi wis ngancam nek kowe maknani Quran sak karepe dhewe le fal yatabawwa maq'adahu minan nar. Kowe nek maknani Quran sak karepmu dhewe wis dicepaki kursimu dening Gusti Allah. Maq'adahu minan nar, sesuk nang dasar neraka jahanam. Na'udzubillahi min dzalik. Mula sampean nek kepengin paham Quran terus kele ngaji. Lebar ngerti nahwu shorof. Sampean yo munggah ngerti yo ilmul bada, ilmul kalam. Karena Al-Quran itu adalah mahasastra, tidak bisa kita memaknai serampangan. Niku butuh sampean ngerti sastrane Al-Quran, ngerti ngilmu badek, ngerti ukudul juman sak piturute. Jadi masih panjang perjalanan kepingin memahami Al-Quran. Barulah setelah itu dipahami, maka kita akan mendapatkan yang namanya hudal linnas. Al-Quran betul-betul akan menjadi petunjuk kanggo kula sampeyan kabeh. Allahumma amin. Wa bayyinatin, dan Al-Quran akan menjadi penjelas dan juga lebare wal furqon, awak dhewe iso ngerti iki sing hak, iki sing batil, iki sing halal, iki sing haram. Itulah Al-Quran. Maka ngilmune Gusti Allah niku jembar banget. Jangan hanya disederhanakan. Lah sakniki ana wong mempelajari Al-Quran sing digolek ming ayat sing galak-galak tok. Akhire rono rene senengan ming takbir wae. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Karena yang dipahami hanya Al-Quran sing ayat sing galak-galak tok. Walan tardho angkal yahudu wan nasara hatta tattabi'a millatahum. Dia tidak memahami di sisi yang lain Al-Quran niku yo kathah sangat menjelaskan tentang kemuliaan Islam. Islam itu adalah akhlak, Islam itu adalah rahmat. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah dawuh, ingsun ora ngutus marang sliramu Muhammad illa kejaba kowe iki tak kon ngasihi, mengayomi lil alamina, untuk seluruh yang ada di muka bumi. Islam adalah agama kasih sayang. Tidak ada satupun dalam ayat Al-Quran yang mengatakan hanya rahmatan lil muslimin, mboten enten. Tetapi yang ada adalah rahmatan lil alamin. Diayomi. Lah hari ini karena dangkalnya pemahaman tentang Al-Quran itu sendiri, akhirnya banyak orang yang menggunakan Al-Quran untuk menindas saudara sendiri, menggunakan dalil Al-Quran bahkan untuk menghalalkan darah saudara-saudara kita sendiri. Na'udzubillahi min dzalik. Al-Quran menjadi pembenar bagi kelakuan-kelakuan manusia sing orang genah. Maka kalau hari ini banyak merebak faham-faham radikalisme yang konon bersumber dari Al-Quran,
Ya memang ada paham seperti itu. Ini harus kita akui. Ono wong Islam sing kesasar niku ya ono. Kok Anda tidak terima teroris dikaitkan dengan Islam? Umpamanya agamanya Islam kok. Teroris tidak punya agama, wong nyatane dhewe arep njebluke ya takbir. Allahu Akbar nggih mboten? Kaiki ya wong Islam, ya sedulur awak dhewe ning sing ora bener. Ini harus diakui. Nek ono paham sing ora bener, maka tugas kita sekalian hari ini untuk meluruskan. Ayo dulur-dulur sing kesasar, ayo ditanting, ayo diluruske, pahami Islam dengan benar. Tapi ini harus diakui dulu bahwa ini memang penyakit. Ora usah dadak ngomong aneh-aneh, wah itu teroris yang mati itu kan konspirasi. Itu janjane wong Yahudi dinggoni jilbab. Kuwi janjane dudu wong Islam ning dipakai ben untuk menjelek-jelekan Islam. Kaiki wong Islam. Jadi kalau kita merunut, cara bahasane pesantren ki diiklal. Iklale munculnya faham-faham radikalisme itu tadi, ini berangkat dari yang pertama adalah terpapar. Dheweke terkena paham yang namanya tasriki. Niki yang pertama kali. Fase pertama ki ketika sampeyan sudah merasa Islami paling bener dewe, ketika sampeyan sudah merasa dadi wong sing paling bener hingga menganggap faham yang lain itu dianggap musyrik, sesat. Ana wong genduren dianggap musyrik, ana wong sedekah bumi dianggap musyrik, ana wong sedekah laut dibubarke dianggap musyrik. Lah ini bibit kawite radikalisme di situ. Ketika dia sudah menganggap orang lain musyrik, maka naik lagi dia akan menganggap yang lainnya itu kafir, maka akan menjadi paham takfiri. Takfiri itu napa sing senengane parpir-parpir niku lho. Hormat bendera merah putih kafir, ziarah kubur kafir. Wah niki. Ketika dia sudah menganggap yang lainnya kafir, naik lagi. Puncaknya adalah menganggap darah orang lain itu halal. Halla damuhu. Niki bahaya. Kalau sudah seperti itu, ya ampun. Sangoni tas kresek diseni bom mangkat, daftar jadi pengantin. Dan proses seperti itu tidak lama. Mulai terpapar tekan dheweke mangkat jadi istilahnya pengantin tadi, itu kadang hanya 5 bulan, 6 bulan wis langsung. Wong ki nek arep tumindak Allah ora dadak suwe-suwe. Ning nek kepengin dadi wong apik ini butuh proses. Ngaji tenanan ora cukup sampean ming 3 wulan 2 wulan. Ngaji tenanan dikandakke kudu tulus zaman. Butuh mangsa sing suwe. Tapi nek mung kepengin sampean kesasar untuk menjadi orang yang tersesat, wis buka YouTube pertama ngolebari langsung dituntun 6 wulan wis sampean wis diangkat dadi pengantin mangkat jebluke gereja. Itu 6 bulan. Itu 6 bulan. Yang kemarin jebluke bom nang Medan itu dari proses awal sampai 6 bulan. Kuliah metu oleh 2 wulan. Langsung dhek resign, lebare tekan omah musyrik-musyrike wong tuane. Karo ibune mengkafirkan gara-gara ibune seneng maca berjanji. Wah wis munggah 6 wulan dadi.
Nah, maka ini yang harus kita waspadai benar-benar. Mila kula nyuwun pahami Al-Qur'an mulai saka bacaane, maknane dimaknani tenanan. Aja sampean mung ngandalke terjemahan terus bar niku tafsire juga dipahami, baru nanti kita akan merasakan yang namanya hudal linnas. Al-Qur'an betul-betul akan menjadi petunjuk nuduhke saka dalan sing peteng tekan dalan sing padang. Itu Al-Qur'an. Tapi kalau Al-Qur'an tidak menjadi petunjuk, wong kok ora merentul atine krungu wacan Al-Qur'an, tidak tergerak hatinya ketika membaca Al-Qur'an, yaitu perlu dipertanyakan. Perlu dipertanyakan. Atine iki atos apa empuk, padang apa peteng. Mula ngaji nang pondok pesantren itu ora mung sampeyan dikei keilmuan tok, dibuka alam pikirnya, tetapi sampeyan nang pondok ya kudu dibarengi bengi kudu tangi gelem tahajud, bengi gelem mujahadah, dan uga ditambahi sing jenengane riyadhah. Itu namanya litathiril qalbi. Kanggo apa? Kanggo ngersiki ati kula sampeyan kabeh. Agar ilmu Al-Qur'an itu tidak hanya sampai di kepala kita, batok kepala kita. Dan Al-Qur'an tidak hanya berhenti di kerongkongan kita. Karena Kanjeng Nabi pun dawuh, sok tekan akhir zaman ki arep ana wong-wong sing memahami Al-Qur'an, ning Al-Qur'an ki mung tekan tenggorokane tok. Bahkan imannya akan bisa lepas selepas busur anak panah. Iku riwayate ketika awal-awal dulu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam munculnya paham-paham radikalis itu. Jadi radikalisme niku wis ke jaman biyen. Bibit kawite mbah-mbahne teroris niku ke jaman biyen. Biyen niku jaman sahabat ana sing jenengane Abdurrahman bin Muljam. Niku mbah-mbahne teroris. Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Sayyidina Ali niku sinten? Kekasih Kanjeng Nabi, mantune Kanjeng Nabi. Bahkan Rasulullah itu sampai memberikan satu pengakuan, ana madinatul ilmi, aku kui kotane ilmu, kata Rasulullah. Wa aliyun babuha, dan kalau kamu kepengen ngerti pintunya ilmu, Ali ini pintunya ilmu. Itu pengakuan Rasulullah tentang kealiman Ali karramallahu wajah. Ali ki wong pinter. Ora mung pinter, ya mulya akhlake. Bahkan Ali itu menjadi salah satu sahabat sing dijamin swarga nalika ijik sugeng. Kanjeng Nabi dawuh, Ali, kowe sesuk bakal ngancani ingsun nang swarga. Mung dalanmu beda. Beda. Krana Kanjeng Nabi sedo niki lantaran gerah, Sayyidina Ali sedo dipateni tiang. Syahid. Sing mateni Sayyidina Ali sinten? Kok ana wong kewanen mateni kekasih Kanjeng Nabi? Siapa yang membunuh Ali? Apakah dia orang Yahudi? Ternyata juga tidak. Sing mateni Sayyidina Ali ki apa wong kafir? Boten. Sing mateni Sayyidina Ali niku dikandhake hafizul Quran, apal Quran. Bahkan orang tersebut kalih Sayyidina Umar diutus teng Mesir
ngajari wong-wong Mesir maca Quran. Sing pertama kali ngajari nggih wong niku. Jenengane Abdurrahman bin Muljam. Nang Mesir niku teng masjid akeh santrine, akhirnya kalian gubernur Mesir digaweke pondok. Berarti duwe santri Pak niku. Hafidul Quran wa qaimul lail. Tiange niku ben bengi tahajud nganti bathuke ngapal. Wa shaimun nahar lan gaweane poso. Niku sing jenengane Abdurrahman bin Muljam. Kok iso wong apal Quran kaya ngono kelakuane? Kok iso wong ahli tahajud kaya ngono kelakuane? Mateni Sayyidina Ali. Ya karena tadi Al-Quran tidak menjadi hudan, Al-Quran tidak menjadi petunjuk, ora tekan atine, ora tekan atine. Lebih karena dia dikuasai oleh hawa nafsu. Lah nikulah. Karena dia berbeda paham dengan Sayyidina Ali. Ketika dia berbeda paham dan dia merasa paling benar, menganggap Sayyidina Ali ini kafir, menghalalkan darah Sayyidina Ali. Dan ikulah para rawuh. Milo sekali lagi pahami Al-Quran sing tenanan. Jangan sampai nanti Al-Quran itu justru malah digunakan untuk menjadi pembenar bagi perilaku-perilaku barbar, perilaku-perilaku sesat orang-orang yang salah memahami dari Al-Quran. Ini yang sekarang sedang terjadi. Maka bersyukur adik-adik do ngaji nang Al-Falah, pondok pesantren, ngaji karo guru-guru sing jelas nasab keilmuannya, guru-guru sing jelas akidahe, sing jelas akhlake. Karena al ilmu dinun, ilmu itu agama. Maka sampean tidak bisa mengambil ilmu sembarangan, golek ngilmu jikuk rono rene sak penake, mboten saged. Sampean kepingin golek ngilmu, kepingin golek agama, ya kudu sing jelas. Sing jelas nasab keilmuane. Gurune jenengan sinten, gurune sampean sinten, gurune meneh sapa, munggah niki jelas, nyambung, muttasil sampai kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikulah insyaallah nek pondok-pondok pesantren NU jelas nasabe. Gurune sampean sapa, gurune meneh sapa, munggah-munggah tekan Kanjeng Nabi, malaikat Jibril sampai sumber seluruh keilmuan Allah Subhanahu wa taala. Tapi nek golek guru kok ora jelas sumbere, lah niki sing bahaya. Ora jelas sumber ini sing bahaya. Karena itu akan menjadi dipun ngendikaken man laisa saikhun fasaikhuhu syaitonun. Sapa wonge sing belajar ning ora cetha gurune fasaikhuhu syaitonun, maka sesungguhnya guru kalian adalah yang namanya setan, yang namanya syaitonun. Nah mila wulan Ramadan niki memang wulan kesempatan awak dhewe ngaji, kesempatan awak dhewe memperdalam Al-Qur'an, tapi sekali lagi jangan sampai salah milih guru. Karena memang situasi pandemi niki ya Allah, ya hikmah akeh ning ya mafsadahe kathah. Ketika sekarang sekolah tutup,
banyak juga pengajian-pengajian sing melu tutup. Akhirnya nopo? Wong-wong do sinau do ngaji lewat YouTube. Sampean ngaji lewat YouTube kena, sampean ngaji lewat Facebook monggo. Media sosial kita manfaatkan untuk belajar baik, tapi sekali lagi kudu sing jelas gurune. Ojo sampean mung kepencut buka YouTube orang-orang yang sing penting gebyar-gebyare, sing penting follower akeh, sing penting ini sampean ikuti, sampean serap, akhirnya nopo? Kebablasan. Kula sebelum Ramadan niku wonten tamu. Wonten tamu ngeterke anake niku pegawai teng Kemenkeu, Kementerian Keuangan. Bar lulus saka setan ketompo nang Kementerian Keuangan gek nyambut gawe oleh setahun. Bar oleh setahun niku dheweke leren bali nang omah ra gelem mangkat kerja. Wis 3 wulan nang omah. Perempuan jilbaban brukut bocahe. Lah wong tuane bingung. Niki pripun Gus, anak kula niki sakniki ora gelem mangkat nyambut gawe malih. Malah niki pamit ajeng resign, ndamel surat pengunduran diri saking kantor. Lho bocah niki tak gadang-gadang kuliah oleh beasiswa nang setan, diragati negara. Di saat yang lainnya do bingung golek gawean, piyambake saged ketompo teng Kementerian Keuangan. Niki kula pun syukuran, lek kok nyambut gawe setahun pengen mundur. Lah gara-garane napa kula tangklet? Nggih gara-garane krana niku wau kakehan ndelok YouTube. Akhirnya nang YouTube niku dhek kecantol salah satu ustadz, yang ustadz itu menganggap bahwa negara pemerintah ini adalah tauhid. Sampean dadi pegawai berarti ngewangi tauhid, panggonane neraka jahanam sak piturute. Nah, akhirnya stres dhewe bocah niku. Ya Allah, niku tangga kula dhewe wong Magelang. Tekan sakniki bocah jek nang omah, nek nang omah wis sedina-dina mingekep YouTube wae, ora leren-leren. Wis dolanan HP wae leren-leren. Ya Allah. Niki krana salah milih guru, salah milih pengajian. Mula bener dikandhake nek wong ki ming salah pergaulan, lebokke pondok ngaji insyaallah dadi apik. Sing angel ki nek salah milih pengajian. Kadung rumangsa pinter jebule kesasar. Niku angel dandanane. Nek salah pergaulan jek iso. Ning salah milih pengajian angel dandanane. Nah ini yang sekarang banyak terjadi. Di saat sakniki pengajian-pengajian tutup, mula pengajian ngeten niku kudu tetep mlaku lah. Niki terus terang lah, anane pandemi ini kalau kita tidak hati-hati, terutama warga NU, sing paling dirugikan. Karena masyarakat NU ini adalah masyarakat kerumunan. Gregudak-gregudu kumpul lah wong NU. Tahlilan kumpul, manakiban kumpul, selamatan kumpul. Lagi kok ora oleh kumpul. Bahaya niki. Bahaya. Sementara mereka itu mengintervensi paham-paham di luar Ahlus Sunnah wal Jamaah dengan leluasa sekarang masuk ke rumah-rumah kita. Mereka dakwahnya masuk ke kamar anak-anak kita. Gini ku mau lewat YouTube, lewat Facebook, lewat televisi, lewat radio, masuk ke kamar-kamar anak-anak kita. Lah nek awak dhewe wong NU dakwahi Syekh kudu ngeten iki terus kepontal-pontal. Kepontal-pontal. Maka ya memang alhamdulillah kiambak duwe Gus Bahak
sing alim alamah dan juga viral. Alhamdulillah kita punya Gus Muafik, punya kiai-kiai yang Gus Miftah sing nang video nang anu juga viral. Ini dibutuhkan untuk ngimbangi gerak laju dakwah lewat media sosial yang dilakukan oleh mereka-mereka niku. Jadi sampean yo kudu mulai dakwah sampean duwe HP aja ming gawe selfie tok. Nggih HP menggawe moto panganan buka apa hari ini. Nggih HP menggawe selfie. Alat jihad hari ini kita ya seperti itu. Nek mbiyen kuwi jihad kuwi nganggo pedang, jihad kuwi mbiyen nganggo bedil, nganggo tumbak. Hari ini media jihad kita ya melalui sampean duwe HP kuwi kena gawe alat jihad, sampean duwe laptop kena gawe alat perang. Jihad kita di media sosial ini luar biasa. Karena apa? Pertumbuhan generasi ini luar biasa, Pak. Nyun sewu wau dingendikake Mbah Kiai Sonwasi, iki mangsane sing nom-nom sing kudu mlaku, sing sepuh-sepuh lenggah ndongani. Karena memang Indonesia niki akan terjadi bonus demografi, Pak. Tahun 2025, 2030 ke depan 60% penduduk Indonesia niki cah nom. Generasi milenial hari ini itu yang akan menguasai Indonesia 10 tahun ke depan. Lah nek cah nom-nom saiki wis terpapar uteke iki wis rusak krana paham-paham ora bener, 10 tahun lagi ada di apa Indonesia. Maka pola dakwah hari ini memang sasarannya ya sasaran konco-konco milenial ini yang harus kita garap secara serius. Karena di tangan anak-anak muda inilah nanti nasib NU 10 tahun ke depan, nasibnya Islam 10 tahun ke depan, dan nasibnya Indonesia 10 tahun ke depan. Ini akan terjadi yang namanya bonus demografi. Kakian cah nom sesuk nih. Lah ini, maka pola-pola dakwah niki memang kudu harus menyasar ke situ. Kula mula dukung Pak Agus ini arep ndamel pesantren entrepreneur sing basise IT teng mriki. Ini yang dibutuhkan bocah-bocah nom sakniki teng mriku niku. Bocah-bocah nom dirangkul, diwarai IT, diwarai dolanan komputer, tapi akidahe dikuatke ahlus sunnah wal jamaah. Karena itu yang akan menjadi nanti pasukan tempure NU teng mriku niku. Pasukan-pasukan cyber sing arep berjuang, arep dakwah lewat media. Ini harus disiapkan betul. Lo kula dukung ajeng damel santren IT teng mriki. Karena kalau enggak kita sing ngopeni, bocah-bocah ngudopeni wong liya, malah akhirnya ngebugi awak dhewe. Ngebugi awak dhewe. Ini perang informasi hari ini yang sedang terjadi, Pak. Faham-faham ahlus sunnah wal jamaah, Islam ini yang mulia, Islam ini yang rahmatan lil alamin, Islam kuwi sing welas asih. Ini yang harus terus diviralkan, terus dimunculkan. Ketika kita ini diam, maka yang muncul ke permukaan itu adalah Islam yang justru ditampilkan menjadi agama-agama yang keras. Islam ki agama sing medeni, Islam ki agama sing keras, Islam ki teroris, Islam ki bom bunuh diri. Itu yang terus akan dimunculkan kalau kita tidak mau mengimbangi berita-berita paham-paham perang informasi hari ini. Jadi wong sakniki niki
Siapa yang menguasai informasi, maka dia yang akan menguasai dunia. Perkara sing bener dikatakan itu salah, lambat laun masyarakat akan memahami yang benar itu salah. Tapi perkara sing salah dibungkus, dikatakan ini yang benar, lambat laun masyarakat akan menganggap paham yang salah ini justru itu adalah yang benar. Naudzubillahi min dzalik. Kula nek nang kanca-kanca sering mengilustrasikan yang sederhana mawon. Tak kei contoh bahayane perang informasi. Dadi ana wong telu niku kepengin mangan sate, pengen mangan gule, ning ra ndek duit. Lah kok aneh, ra ndek duit kok ya pingin-pingine mangan sate, mangan gule. Ki piye carane? Akhire wong telu ki rembugan. Ki piye carane awak dhewe oleh wedhus gratisan? Wis saiki ditata strategine. Esuk dia ngadang nang dalan. Nek nggen kula ki pasar kewan ki Paingan. Nek mriki pasar kewan apa nggih? Legi. Lah niku mangsa legi. Lah wong telu niku wis berbagi tugas. Pertama ana sing ngadang nang dalan kono kae. Ya tenan. Ana wong tua nuntun wedhus. Ketika mlaku oleh 5 jangkah dicegat. Pak, wonten napa? Kirike sampean iki arep didol pira? Padahal dhek nuntun wedhus. Kok dikaran kirike sampean iki arep didol pira? Nesu, Mas. Sampean iki melek. Iki wedhus dudu kirik. Wis ta ora usah kakean caturan. Kirik kok ngene iki regane pira tak tukune. Iki wedhus. Ngeyel. Akhirnya terus ditinggal melaku. Oleh 10 jangkah koncone sing sijine nyegat meneh. Langsung dicerai. Pak, kirike jenengan kok sae, Pak? Regine pinten niki, Pak? Iki wedhus, Mas, dudu kirik. Ora, kula niku ngidam-idam kirik ngeten iki pun dangu, Pak. Regine pinten niki, Pak? Wis wong loro sing ngandhake muni kirik. Lah wong tua mau terus ya rada terpengaruh didul iki jane wedhus apa kirik iki. Iki wis mulai terpengaruh iki. Ketika mlebu nang pasar, begitu mlebu nang pasar digeruduk bareng-bareng. Langsung ana sing, Pak, kirike tak tuku 3 juta, Pak. Ana meneh wong teko, Pak, kirike jenengan kula wani 4 juta, Pak. Ana wong meneh sing teko, pun kula gelem 5 juta, Pak. Niki kirik, bojo kula ngidam kirik ngene iki, Pak. Sak pasar niku nuduh kirik. Akhire sing nuntun wedhus niku, Pak, imane gogrok. Oh, bener berarti iki kirik iki. Kirik iki. Goro-goro opini sudah dibangun. Dikeroyok bareng-bareng muni kirik. Akhirnya sing nuntun wedhus kuwi percaya nek sing dituntun kuwi kirik. Lebare kan ya wong sithik-sithik mbiyen tau ngaji to nggih. Dheke kelingan la yasihu bai'un najasah. Ora sah dol tinuku barang najis, kewan najis. Akhirnya ngomong, wis Pak, wis nyopek-pekan wae lah. Jebule kirik sing tak gawa iki. Lah sing wong telu mau bolo-bolon ini langsung sujud syukur. Alhamdulillah oleh wedhus gratis cap kirik. Nah, gitu. Wedhus gratis cap kirik. Itu bahayanya perang informasi. Sampeyan weruh koruptor gaweane nyolong maling. Tapi nang TV di ngomong, wah ini bapak pembangunan,
inilah bapak kita penolong rakyat, sesuk disoting nyantuni fakir miskin, sesuk disoting karo bocah yatim, sesuk disoting ngekei bantuan. Dibangunlah persepsi opini publik sing koruptor akhirnya iso dadi tokoh pembangunan. Nggih mboten? Islam kalau kita tidak hati-hati juga akan dipersepsikan seperti itu. Islam ini adalah agama yang ramah, Islam ini adalah akhlak, Islam ini adalah kemuliaan. Tapi ketika yang muncul di media, teroris Islam, pembunuhan Islam, bom bunuh diri Islam, kekejaman Islam, maka persepsi di anak-anak muda sing dodolanan HP, persepsi di generasi muda yang muncul, Islam ini adalah agama kekerasan, Islam ini adalah jahat. Ini yang bahaya. Maka perang opini ini harus dilayani. Nganti Kiai Mustafa Bisri, Gus Mus niku wong paling sabar sak donya. Niku nate dawuh kok, Gus, iki wis mangsane. Kersane dos pundi Kiai? Sing waras ora kena ngalah. Nek mbiyen niku kan dawuhe sing waras ngalah. Iki wis mangsane sing waras ora kena ngalah. Lah nek sing waras ki kok ngalah, ya bubrah donyane niki, Pak. Jenengan sing duwe ngilmu, adik-adik santri sing ngerti hak dan batil, sampean sing duwe ngilmu kok meneng wae. Justru orang-orang yang tidak memiliki ilmu hari ini menguasai mimbar-mimbar dakwah, kita diam saja, fantadhirus sa'ah. Maka tunggu saat kehancurannya, tunggu saat kehancurannya. Nah awak dhewe kok meneng, saniki mboten iso ana wong munggah mimbar monggo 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 monggo, oh bablas monggo monggo. Lho nek kono cetha ndek ilmu, aja munggah kowe kira ndek ilmu. Ben kiyaine aku wae sing munggah sing ndek ilmu. Ben koncone aku wae sing duwe ilmu sing munggah. Kowe ora usah munggah. Ini harus tegas. Kalau orang-orang yang tidak memiliki ilmu kita kasih kesempatan, arep dadi apa Islam niki? Lah niki kembalinya kepada Al-Qur'an. Jadikan Al-Qur'an itu menjadi hudal linnas wa bayyinah, dan menjadi penjelas, wal furqan, jadi pembeda antara halal dan haram. Tapi ini butuh perjuangan, kudu diperjuangke agama niki, tidak boleh kita biarkan. Lah berjuang hari ini tidak lagi melalui pedang, berjuang hari ini tidak lagi melalui senjata, tapi berjuanglah dengan ilmu pengetahuan. Perdalam keilmuan sampeyan, gunakan ilmu sampeyan untuk berdakwah. Berjuang hari ini lewat ekonomi. Pak Agus duwe ekonomi, gunakan ilmu. Karena berjuang niku iso bil ilmi, iso sing duwe ilmu berjuang nganggo ilmune, sing duwe bondo ya bimalihi, gunake bondone kanggo berjuang urip-urip NU, gunake bondone kanggo berjuang urip-urip Ahlus Sunnah wal Jamaah. Insya Allah kalau kita semua memiliki tanggung jawab, kula sampean memiliki pemahaman yang sama, meskipun beda dalan mlakune, siji berjuang lewat ngilmune, siji berjuang lewat bondone, bahkan juga berjuang lewat kekuasaannya. Berjuang lewat kekuasaan itu juga penting. Sing dadi lurah, gunakan kekuasaan itu untuk apa? Untuk memperjuangke Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sing dadi bupati, sing dadi DPR, bahkan dadi presiden, Anda tidak hanya melihat kekuasaan itu semata-mata hanya untuk mencari kedudukan dan dipandang wong mulya.
Kekuasaan bukan juga semata-mata menjadi akses ekonomi, tetapi kekuasaan itu adalah akses untuk meraih surganya Allah. Kekuasaan gunakan untuk ngurip-urip agama Islam. Karena ar-ra'iyah ala dini mulukihi. Rakyat kaya kula sampean ki janjane ming tergantung agamane pemimpine. Bahasa sederhanane ngoten niku. Nek pemimpin iki seneng solawatan, wali kotane seneng solawatan, rakyate ya insyaallah kabeh do seneng solawat. Allahumma amin. Ning nek pemimpin iki senenge karaokenan, sing durip-urip ya karaokene. Lah mula nggih perlu dipikir bareng-bareng. Ke depan sampean-sampean ya kudu ana sing dadi wali kota barang. Ke depan sampean-sampean kudu ana sing dadi gubernur, ana sing dadi presiden. Sing mantep santri-santri niku. Wingi ana bocah cilik lulus SD mlebu nang pondok tak takoni, "Le, kowe kok mantep temen arep mondok dadi santri, cita-citamu ki apa to?" Le jawab tegas, "Kula pengen dadi santri. Cita-cita kula nek saged dadi presiden, meleset-melesete wapres nggih purun." Kuwi ya ora kleru, memang ana sejarahe kok. Gus Dur santri tulen dadi presiden, nggih mboten? Saiki Kiai Ma'ruf santri kiai dadi wakil presiden. Dadi ya ora kleru nek bocah ngomong ngoten niku. Aja cita-cita kok ming lurah, aduh. Meleset dadi carik sampean. Cita-cita si sandene presiden, meleset wapres nggih purun pun. Lah ngono lho. Meleset meneh gubernur cek lumayan. Lah niki lho. Dadi mosok ming cita-cita wae rawani sampean. Cita-cita sing dhuwur sisan, himmatun aliyah. Ciri-cirine cah nom ki kuwi. Harus punya cita-cita. Kuwi himmah dudu ambisi, bukan himmah. Himmah tujuannya untuk apa? Limaslahatil ammah, limaslahatid din. Kowe dadi wong gede, dadi pemimpin, tujuannya bukan untuk pribadi tetapi untuk kemaslahatan umat, untuk kemaslahatan Islam, kemaslahatan ahlus sunnah wal jamaah. Allahumma amin. Para rawuh sedaya ingkang kita mulyakaken, mugi-mugi kula sampeyan kabeh diparingi kekuatan lahir batin, iso nindakaken siam ngantos dumugi tutuk akhir. Poso bengi iso diparingi enteng li tarawih tadarus, karena justru nanti 10 hari terakhir itu adalah saat-saat penentuan itkun minan nar. Jadi karo Gusti Allah wis dipetani ket awal Ramadan iki tekan akhir sesuk, siapa di antara kita, di antara kalian semua yang layak mendapatkan predikat itkun minan nar, orang-orang yang akan dibebaskan dari panas api neraka. Allahumma amin. Gini ku wong-wong sing iso istiqomah, wong-wong sing iso istiqomah. Istiqomah dalam beribadah, istiqomah dalam berfikir, istiqomah dalam perjuangan. Itu yang kita harapkan bersama-sama. Lan muga-muga kula jenengan sekali lagi diparingi kesehatan lahir batin nggih. Sesuk sing arep do bali nggih sing hati-hati, apapun hari ini sekali lagi Covid ini belum berakhir. Mula kita harus tetap mengedepankan protokol kesehatan. Maskernya tetap do dinggo nek do metu gitu. Jaga jarak. Ini pirang senti lah jaga jarak ini. Kita tetap kudu ojo bosen. Kenapa hari ini pemerintah tegas melarang mudik? Karena kita tidak ingin seperti India. India itu tipologinya sama dengan kita. India itu kemarin termasuk sukses ngerem perkembangan Covid. Wah India ki tegas ya.
metu gebuki dicebleki tenan. Nang pasar cebleki kon bubar tenan. Sampeyan ngerti to polisi India? Galak-galak polisi India. Akhirnya apa? Covid bisa direm di India. Bulan Maret kemarin Menteri Kesehatan India itu sudah mengumumkan bahwa ini Covid di India sudah mulai hilang. Sebentar lagi kita akan song-song kemenangan melawan Covid-19. Bulan Maret. Begitu diumumke ngono kuwi, wong India terus do nyepelekke. Mulai do ngguang maskere, mulai do wegah cuci tangan, mulai do kumpal-kumpul. Puncaknya bulan yang lalu wong India ki do kungkum bareng. 3 juta masyarakat India kungkum nang Sungai Gangga. Sungai Gangga itu dianggap ibunya orang India, sungai keramat bagi wong Hindu. Lah niku pas perayaan nang Sungai Gangga wong 3 juta kumpul bareng, kungkum 3 hari. Setelah itu njebluk Covid-nya langsung 200.000 muncul, 200.000 orang terpapar Covid. Hari ini sudah hampir 400.000. Di India sekarang rumah sakit kebak meneh, wong mati tiap hari 2.000 orang yang meninggal. Nang kono saiki wis ora oleh dipendem, dibakar, bakar wong mati wile antri pirang-pirang dino. Ini sekarang terjadi tsunami Covid yang kedua di India. Ini jangan sampai terjadi di negara kita. Kita ini berjuang wis setahun loh, ngempet iki. Ojo nganti goro-goro lengah lebaran cul bablas. Maka kita akan berjuang mulai dari nol lagi. Jangan sampai lebaran kebahagiaan, kumpul keluarga, kumpul sedulur, tapi barbodo malah dadi do tangisan. Lah ini yang harus kita jaga betul-betul. Terutama sampean sing do duwe wong sepuh-sepuh nang omah dijaga wong tuane. Sampean mungkin kuat, kula mboten kena Covid, kula mboten lara. Tapi tanpa terasa malah sampean sing nggawa akhirnya ditularke nang wong tuane sing ra kuat. Ini yang banyak terjadi. Mula kula ora meden-medeni ning awak dhewe kudu ngati-ati. Agar sekali lagi lebaran kumpul keluarga, kebahagiaan itu besok tidak berakhir malah dadi do tangisan. Itu yang terjadi di India hari ini. Nah, maka pemerintah tegas melarang mudik. Tapi nek pulang kampung oleh. Embulah pemerintah kadang-kadang cok aneh. Melarang mudik tapi pariwisata oleh, mbuh niki ngalor ngidul. Ning sing penting kita tidak bisa berharap lah ngandalke pemerintah kok nyelametke sampean, ora iso. Ndak bisa. Wah, itu bahaya India, malah wingi ana warga negara India do teko bubul-bubul nang Indonesia. Iki karepe piye ngono lho. Kadang-kadang. Jadi kita sekarang selamatkan diri kalian sendiri. Sing iso njaga kesehatan ya sampean. Sing iso njaga wong tuane sampean ya sampean dhewe. Bapake sampean dijaga, mbae sampean dijaga. Kalian yang bisa menjaga. Ojo ngarep-arep Pak Jokowi kon njaga bapakne sampean. Lah, wis kakean urusan Pak Jokowi. Kita tidak bisa mengandalkan pemerintah hari ini. Tapi justru rakyat kita yang punya kesadaran untuk menjaga kesehatan, menjaga keselamatan keluarga dan orang-orang yang kita cintai. Kita jaga bersama-sama. Niki sing isih kudu kiambak ngati-ati. Niki kemawon ingkang waget kawula aturaken. Mugi-mugi pepanggihan dalu menika waget wonten manfaat, ana barokahe, ana maslahate kagem kula panjenengan sedaya. Kathah kalepatan nyuwun pangapunten, akhiru kalam hadanallahu wa iyyakum ajmain. Summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.